Balikopotene yayam bingo kula wonten dawuh kakang kakangku wis praptana papan kene yayi mokal kalamun tanpa wigati ora diake matuwa yayi menika kakangku kepareng matu wonten ngarsa patu ini sekawin udahlah yayam beliku ireng sakit poro abdi ileh kanjeng romo meniku badeng anak abdi kiri sayem poro perang kakangku kagem lento abdi sinten ingkang dados garwa paduka udahlah yayam beliku. Kaya-kaya mangkono kang wis dadi dawuhe Kanjeng Rama yang kasingkian menika kakangku. Kene yo Kanjeng Rama duwe pangandika kang kaya mangkono. Pun kakang ora sarujuk kalamun kaya mangkono yang ropo kang dadi aturmu nanging ora bener tumrapku yayi liripun kados pundi kakangku sayempura perang namung padha ngedu katias padha ngedu ato sing balung uleting kulo ing kamangka kalamun to ing samengku aku apa dene jeneng sira sakarone wis padha-padha wis nemokake pacangan ku apa dene pacangan sakarone katampu kudu wong kang ditresnani to yang mungkin kula mangertosi menika kakangku ananging paduka inggih mangertosi kados pundi Kanjeng Rama menawi to sampun gadhahi sedya menika boten saged kapanggih kakangku nggih kakangku menawi paduka badhe swara samangken dadosaken dukanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu leres menika kakangku ora dadi boyo pangopo yayi iki kaya ngopo aku wae kang bakal matur ana ngarsane Kanjeng Rama Thank you.
ambiko putini ambalik. Kalam jawab tentang kanan Romo. Sajak gayeng, lamat-lamat tak kerungu aki. Lagi podo jagongan oning papan gitu. Kerak yorano sawi jopot. Parang matur Kanjeng Rama Prabu. Ampuhi. Panjilers. Sekawit yayam biko menopo dene yayam baliku. Keprungu wonten pepungkuran bilik. Paduka Rama Prabu badhe ngawontenaken sayembara perang. Iya, Bu. Arese kaya mangkono. Mulanggonku. Tumuju ning papan kene, sejatine aku ya amung kepingin mertakake babagan anggonmu bakal ndak tau pake kelawan salah sawi jining nalindro nganggo srana rang sayembara rang sok sapa kang bisa ungguling yuda kuwi kang bakal mengku kowe katrune kabeh mulo aja gawe kujiwaning pun Rama ndak jaluk jeneng sira katelune iso atut marang apa kang dadi sediaku ya. Parang matur wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama. Iya, iya. Boten ateges kula menika badal dawuh paduka. Kula mboten sarujuk menawi paduka badhe ngawontenaken sayembara perang menika. Wala Allah, dasarmu apa ampun? Ingkang sepindah. Sayembara perang menika. Namung badhe damel mboten adil praja setunggal menapa praja sanesipun. Tampun datusaken kekiring samangkin. Dasar kula ingkang kaping kalih Kanjeng Rama. Menawi to kula menapa yayang miko lan dene yayang baliku. Ing samangkinipun. Samangkenipun sampun tumuju wonten gesang bebrayan. Tartamtu menika kanthi linambaran katresnan Kanjeng Rama. Katresnan menika boten saged dipun ukur kanthi atos sing balung kuleting kulit Kanjeng Rama. Ambo. Nurasisip. Nurasisip apa kang mbok aturake ana ngarsaku dene katresnan iki ora bisa kinepso. Nanging pun Rama lawan ibumu jejering wong tuwa kang kepingin bisa mulyakake anak-anake kabeh. Sayembara iki sejatine amung karti sampeko. Arti sampeku ing samengko pus iso nak mestekake yen kokang gul ana ing sayembara perang samengko nuralio ya Raden Bisma badan wakile praja Ngastina awit apa
pun Romo nate prajanjen lawan Prabu Sentani. Duk karikolo semono prajanjen kuwi mawus golong gilik yen to samengko putra kulan putrane Prabu Sentani wis akhiring duwes bakal pepisanan mulo tak jaluk jeneng sira kabeh sakatelune aja gawe lingsemipun Rama manuta manuta ampuh Kanjeng Rama menapa malih namung kanthi dasar prajanjen kula mboten saged anglampahi tresna kaliyan pawongan ingkang boten kula tresnani Kanjeng Rama baleni rembuk sing baku gelem ora gelem kowe kabeh kudu gelem kau karo kraja Ngastina wis ora ing depaku